Contohnya sing biasa mbok waca bendina iyyaka na'budu. Kudune kan na'budu nyembah fi'il ya, na'budu nyembah fi'il, fa'ile ning jerone kono mustatir, na'budu nyembah sapa kula iyyaka ing panjenengan kan ngono to. Kudune kan ngono. Nah ini prakteknya dalam susunan ayat ini maf'ul bihnya delengar malah disi fa'ile, disi fi'ile. Iyyaka ing panjenengan na'budu nyembah sapa kula. Itu ada makna hasr, pembatasan. Jadi kudu dikai lafal hanya engkaulah yang aku sembah. Mestinya kan aku menyembahmu, ngono ta? Kudune ngono, aku menyembahmu, berarti mu ini guri. Lalu kalau mu itu di dalam ngarep harus ditambahi kamulah yang aku sembah. Lalu piye? Ada makna apa di situ? Ada makna tidak bisa ditambah. Mergo lek diteleng guri engko enek tambahane iso ditambah. Aku menyembahmu dan menyembah ngono iso. Jadi lek enek wong muni I love you, aku cinta kamu, itu jangan dipercaya dulu, karena kamu dideleng guri itu bisa digandeng. Aku cinta kamu dan uangmu dan rumahmu dan ngono. Lah iya Pak, iya Pak, lah iya berkedeleng guri gampang dinunuti ngono. Pamaran sore bangku satine karena mapan mune. Iya lah, gampang digandeng gurine. Tapi lek ditelek ngarep ora iso ditambah. Kamu yang aku cinta. Ayo dijak tambah no, piye lah mau nambahi? Ora iso, upama ditambahi tambah mantep. Kamu yang aku cinta, aku perhatikan, aku ngono malah. Jadi iyyaka na'budu rahasianya di situ. Itu namanya takdimu masya'nuhu akhir, mendahulukan susunan yang mestinya di belakang didahulukan. Jadi setiap kali ada perubahan susunan itu mesti ada hikmah, ada maksud. Enek santri karo kiai, mestine santri kuwi ning guri, kiai ning ngono ta. Nah iki ora santrine sing kon ngimami, kiyaine malah ning guri. Malah ning guri dhewe kan santri-santrine ning ngarep. Ki mesti ana maksud apa? Ben ora guyon. Ya salah sing ngimami kiai, gurune santrine, kuwi sing guru dhewe lak guyon dudul-dudulan. Iya, saiki wis tarawih. Mergo tarawih rakaate akeh wis. Sing kon ngimami santrine ae. Kiyaine mewah makmum ning guru. Jadi mengedepankan yang mestinya harus di belakang itu mesti ada hikmah, ada maksud. Nah, jadi itu rumusnya seperti itu. Pokoknya lah nek tatanan sing mestine urutane kudu ABCD kok iki diteleh apa D ABC ngono ya. Itu berarti ada tujuan yang dikehendaki. Itu salah satunya itu tadi apa? Tujuannya adalah untuk hasr, membatasi. Kemudian cara yang nomor 3 yang juga sudah menjadi ucapan kita setiap saat yaitu la ilaha illallah, menafikan secara keseluruhan tapi lalu menetapkan satu saja. Maka yang ditetapkan hanya satu, itu terbatas, hanya Allah, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah. Itu makanya ya Allah Pak, aku orang duit belas ya iki lho. Jadi bang ngomong orang duit belas tapi ya iki lho 1.000 rupiah. Berarti duitnya mek 1.000 tok kuwi ra nek liyane. Tapi lek aku duit 1.000
Wih, berarti liyane sik enek. Aku duwe duit 1000. Mungkin sing ketok 1000 tok, sing liyane 2000, 5000, 1000 isih ana tapi ora diomongne ngono. Tapi lek wis muni aku ora duwe duit belas, ya iki lho. Iku berarti wis ora nek tunggale. Mulane nah iki sing kudu mbok pahamin nek. Kene apa lek Allah menyebut ilahun itu wahid ya, innama ilahukum ilahun wahid, ngaku innama. Jadi enek wong Islam muni Rabbunallah sing dadi pangeranku ki Allah. Rabbunallah kuwi apa jenenge isih masih kurang mantep dibanding ana wong muni la ilaha illallah. Allahu Rabbuna karo muni la ilaha illallah kuwi gak padha. Tuhan saya Allah. Tapi kalau Tuhannya orang Jepang matahari, Tuhannya orang Majusi api, Tuhannya apa ya wong Konghucu nek gak salah kuwi gelap terang, yang gelap dan terang itu menjadi Tuhan juga. Kalau kamu menyatakan Tuhanku Allah, Tuhannya wong Majusi api, Tuhannya wong Jepang matahari, itu gak berarti senajan kue orang nyembah api, senajan kue orang nyembah matahari, tapi kan isih ngarani lek kuwi Tuhane wong ngono lho. Berarti kuwi isih enek Tuhan yang bercokol di mana-mana walaupun kamu tidak menyembah dia. Sembah Allah tak ya toh. Kowe gak mungkin nyembah matahari, tapi pernyataanmu itu kurang mantep. Tapi lek kowe muni la ilaha ngono wis enggak ada Tuhan, itu enggak ada. Matahari itu bukan Tuhan. Api juga bukan Tuhan. Yang Tuhan hanya satu kecuali Allah. Itu namanya nafi isbat, menafikan tapi menetapkan satu, itu menjadi batasan. Nah karena itu salah satu disebut adatul hasri. Nah mulane innama waliyukumullah, jadi sesungguhnya yang menjadi wali kalian itu hanyalah Allah. Berarti tidak ada yang layak untuk menjadikan ya layak untuk dijadikan wali kecuali Allah, sehingga tidak mungkin orang itu diserahi untuk mengurus diri sendiri. Mergo ora mampu. Misal saiki kowe turu ngono ae. Sapa sing iso njaga awakmu? Wong kowe dhewe turu. Ibumu yo ngantuk. Lho kok gak kleru? Kuwi enek coro ora mlebu irungmu. Padahal kuwi yo bolong. Ya itu karena dijaga oleh Allah. Jadi memang diurus oleh Allah. Waliyu. Innama waliyukumullah. Sing ngurusi awakmu ki Allah. Lek kowe butuh rezeki sing ngekek rezeki Allah. Kowe butuh ilmu sing ngedum ilmu ya Allah. Kowe butuh apa ya sing mau diterangne? Butuh urip sing maringi urip ya Gusti Allah. Butuh seneng sing maringi kesenengan ya Gusti Allah. Maka itu menjadi sebuah keharusan bagi orang mukmin untuk tidak merasa cemas, untuk tidak merasa susah ketika menghadapi kenyataan dirinya sedang tidak punya apa-apa tapi punya Allah. Jadi nggak pantas saja nih lek enek wong mukmin wis dikabari sing ngurusi kowe Allah ngono kok cek susah iki padha karo piye ya wis dikandani iki piye iki umpamane sopir rolek apa jenenge nggon indikator bensin wis ngono kuwi entek
Jadi wis kuwi bingung ae. Piye aku ora duwe dhuwit iki bensin mentek wis dikandani ket mau. Enek abahe beres. Ngono ta? Lho kok iso gara-gara nyenggoli. Piye iki? Ngono piye iki? Ngono piye wis to. Teko menggok ning pom ngono ae lak wis. Nah, gak ngerti ora pom kuwi sing duwe aku pisan. Lha iya ta. Nanti ora usah bingung, jagat sak isine duwe Allah ya. Jagat sak isine lho sing duwe Allah. Mulane kowe dikongkon wiridan ayat kursi iku jane kowe ben demen kowe Gusti Allah. Siji iki ben iso tawakal tenan. Allahu la ilaha illa huwa. Allah kuwi ora nek sing iso dadi pangeran kejaba huwa kecuali Allah. Terus Al-Hayyu, Allah iki urip ngono. Ora kaya wong-wong sing nganggep pangeran kok Allah kuwi mati, tapi Allah iki urip. Ora mung urip dhewe, tapi qayyum. Uripi, qayyum itu apa ya? Qayyum itu mubalaghah saka kata-kata qoma. Nah, qaimun qayyumun. Banget oleh ngatasi semua masalah. Enek makhluk ora ana dianakno, lek wis ana butuh apa dicukupi iku jenenge qayyum. Apa qayyum iku nek bahasa serodok menungso, serodok makhluk bertanggung jawab menjadi Tuhan. Iya. Bertanggung jawab menjadi jadi Tuhan itu repot loh. Ngurusi sakmene akeh. Sing diurusi turu ae. Iya ta. Lah tapi ora enek sing iso liyane Allah. Ya wis qayyum. Wis. Sebagai bukti dia menyatakan la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Allah tidak pernah tidur apa meneh ngantuk apa meneh tidur. Mergo apa? Ya mergo ngurusi semuanya. Qayyum itu tadi. Bek menawa enek dugaan diwas ngurusi kabeh kok ndang ngantuk. Ya iso. Sopir lek ngantuk nabrak. Allah nggak mungkin lah. Makanya la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Itulah dari segi kecakapan untuk mengatur. Tetapi persediaannya loh ojo kuwatir lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Gusti Allah ku duwe kabeh iki bumi langit sing duwe Allah. Ya, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Jadi enggak usah khawatir, cukup. Mosok bumi langit sakmene akeh Allah ora butuh. Allah duwe gawe ning ora butuh. Arep tinggal apa? Ya mesti diwewehne ta, ngono ya. Duwe iso gawe duwe ning ora butuhne sing digawe kuwi. Terus arep tinggal apa? Kowe masak ning kowe dhewe ora mangan hasil masakanmu. Arep mbok gawe apa? Lak diwewehne wong. Iya ta? Nah, bumi langit sak isine iki tibake kabeh kanggo makhluke. La ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Terus pertanyaan berikutnya itu juga menunjukkan hasar tapi dalam bentuk pertanyaan. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi idznih. Dan sapa sing iso nulungi iku bahasa liyane genepi. Ngerti genepi? Genepi iki nambeli. Kowe ning warung ketepaan takok bakule ning warung pintelas pinten Bu? Nganu kalih dosa Mas. Aduh duit iki mek 10.000 Terus moro-moro nek kancamu sing sak genepane iku jenenge yasfa. Yasfa itu bisa bermakna genepi, bisa bermakna nambeli, bisa bermakna membela. Membela. Sapa sing iso yasfa indahu illa bi idznih? Sapa sing iso membela kamu di hadapan Allah kalau tidak diizinkan oleh Allah? Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh. Kursinya Allah, kekuasaan Allah itu memuat segala sesuatu. Jadi artinya
segala sesuatu yang wujud selain Allah ini semua tercover di dalam kekuasaan Allah, artinya diurus oleh Allah. Bilek batas kekuasaannya presiden Indonesia kan yo meng sa Indonesia, artinya semua penduduk, semua apa yang ada di Indonesia ini terurus dan diurusi oleh presiden ya, karena Allah itu ora kursi itu kedudukan ketuhanannya itu meliputi seluruh yang wujud ini, bumi langit seisinya ini. Dan terakhir wala ya'udu khifdhuma wa huwal aliyyul azim. Wala ya'udu lan ora ngerepoti njur kliwat, ngerti? Repot ngurusi itu enek sing kebrojol ora kekurus. Ora mungkin Allah ngono. Wala ya'udu lan ora ngerepoti ing Gusti Allah apa khifdhuma njaga bumi langit iki. Wa huwal aliyyul azim, dan dialah yang maha tinggi dan Allah yang maha agung. Mulane kowe kon maca ayat kursi sakjane ben mantep atimu, ora usah kuwatir wong kowe iki sak pira to. Di antara sekian ciptaan Allah yang sekian banyak dan sekian besar itu cara urusan wis sak pira. Bisa tahu-tahu omongne to. Jadi Allah duwe planet, duwe bumi langit, semuanya ini miliaran bisa triliunan bintang-bintang yang ada di langit itu. Dan bumi itu sebenarnya bagian dari semua itu. Nek di gambarnya ini gedene bumi ini memang sak kacang hijau. Gedene sak kacang, sing liyane ku sak bal, sing sak gentong, sing bumi ini memang sak kacang hijau. Di antara sekian banyak planet itu tadi, bumi ini memang sak kacang hijau. Lah ku manggon ning kacang hijau kuwi mau. Terus manggon ning titik sisih ndi. Cilik banget ngono, agak jadi anu itu ala kacang hijau. Jadi cilik banget. Iki manggon ning omah kene iki ayo. Ming sak propirane omah iki. Omahe manggon ning Tambak Beras. Tambak Berasé manggon ning Jombang. Jombange manggon ning Jawa Timur. Jawa Timure manggon ning Pulau Jawa. Pulau Jawa ini bagian kecil dari Indonesia. Indonesia itu sak pojok kok Asia. Dan Asia itu hanya 1/7 dari semua benua kutub utara, kutub selatan, dan benua 5 itu Asia ini seperpitune. Ngumpul dadi siji ming sak kacang ijo. Wih, cilik banget sakjane menungso. Mulane lek salat kon muni Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Kuwi tegese ora usah ragu, ora usah susah. Mergo seberapapun susahmu, Allah mesti lebih besar daripada kesusahanmu. Kowe susah perkara apa sih? Dosa kula kathah, dosamu akeh, kuwi lek mbok jegur ning pangapurane Allah, kuwi men kaya dom jegur segara. Enggak ada apa-apanya. Mulane nang njaluk ngapura, mlebu ning pangapurane Allah. Kowe susah perkara apa sih? Kula niki nganu butuh duit, mboten enten duit. Duit iki ora penting lah kok mbok urusi. Wis saiki madhep ning Allah ae. Engko lak perkaramu kok lak diatasi karo Allah. Mungkin Allah ora perlu ngekei duit kowe. Piye? Ya mbah, semara-mara kowe lali turu wis ora perlu duit ta. Mergo kemang butuh duit mergo melek pengen ngopi ning ndi ngono kan duwe duit susah. Allah ora usah ngekei duit, cukup dikai ngantuk turu ngono ae. Tangi turu mongko saya ngopi-ngopi lewala wis bunga ora usah duit. Allah itu bisa mendahului kehendakmu karena Allah yang menciptakan kamu. Jadi makanya di sini dibuat sebuah pertanyaan, sebenarnya mempertanyakan diri sendiri. Itu munajatnya tadi, bagaimana ya Allah Engkau menyerahkan persoalan kepadaku sendiri untuk saya urus sendiri, sedangkan Engkau ya Allah telah menyiapkan tawakal tali. Engkau telah siap untuk apa? Menerima penyerahan untukku. Tentu saya persoalan kula niki jenengan handle, wong jenengan wis janji dadi waliyul ladzina amanu, jenengan sing wis dawuh innama waliyukumullah. Mosok jenengan mboten ngurusi kula, nggih mesti kula ngurus, jenengan ngurusi kula. Iku jadi
Tidak mungkin ya Allah Engkau akan membiarkan urusan itu saya urusi sendiri. Nggak mungkin, pasti Engkau yang akan menolong kamu, menolong persoalan kami. Dari sini maka sebenarnya dan yang menetapkan bukan kita loh ya, yang meminta untuk menjadi wali, meminta untuk menjadi wakil itu bukan kita, justru Allah sendiri yang menyebut dirinya al-wakil. Karena Allah dewi sing wis dawuh masa ora kersa wa ana abdukal fakir. Saiki umpama kowe ngendelno lah ibadah. Nek saiki ngono wis nganu nang donga ae, ngendelno lah nang donga. Mun jaluk dongamu malah kleru. Iya ta? Donga ku aja dienggo memastikan. Artinya doa itu bukan untuk memastikan kehendakmu, tapi doa itu untuk memastikan bahwa hanya Allah yang bisa. Itu yang